Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Kulot Channel. Kali aku bersama Mas Ropi. Duh kawan. Iki arep ngeterno iki bagiane Mas Anggun juga bagian jerine wonge luwe kalau ngeterno saiki. Dadi sesuk sing bagiane ngene Mbak Irma dan Mbak Rosi dan kawan-kawan besok saja. Wong Anggun ya telepon muni biyen. Dan ngeterno saiki ae iki lesu. Angin selesai. Diet, makan bunyi kok urusan diet. Anggun lo. Anggun lo. Dia tau apa kriba. Lo ya. Nanti kita akan masak ini bersama. Ya ini kono. Nanti masak ya vlognya Mas Anggun ini kita perjalanan. Ke sana. Oh, ini kita deh. Kenapa kok jadi sini Mbak? Iya. Nantinya apa? Ya kan ini dari tepung aci. Nanti aci ya. Aci sing gue nembok anu oma. Kok iso nembok oma? Jadi ini ada variannya sing gede anak sing telur puyuh, iki anak sing ayam suwir. Ya? Kan kita ada di kulkas. Iki anu utir. Iki original. Cili-cili ini ayam suwir kaya ini. Sing gede iki ada telur puyuh, puyuh enak tulisannya kilo puyuh. Jadi ini handmade ya, buatan orang Nganjuk bos. Iki nek mama tuku ning kok kene tuku dadi iki nek. Ada. Piro regane? Tuku dadi tergantung tokone, masih tergantung nggone. Beda-beda sale. Awakmu biasa nek tuku? Aku biasanya tuku nek original paling 8.000. 8.000. Wis dadi yo nek ayam nyapu yo. Ya, terus nih ayam suwir biasanya 12-10. Cara masak iki tinggal direbus aja. Langsung kena di pan. Iya, langsung kena di pan, direbus toh, terus karek ngewai ki bumbu kuah. Sama heh. Kuah yo banyu rebusan, kok karek ngewai ki bumbu karo sambel ini handmade, bos. Mbak kreatif. Lha iki nek tulisane to puyuh lho. Ki ndek jero nendok puyuh. Nek sing cilik wi original, sing rodok gedhi wi jerone ayam suwir. Nanggun kok tiba iki yo gak anu to, gak tau masak to. Gak metu to malah mangan iki terus. Yo koyoke kan bikin nek kayak kulkas. Gawane sik tok kulkas karo. Gak ana sakmene tok. Malah gak metu wonge. Loh, sik tok tok piye to? Iki kino di seprapate sing nggone Mbak Ram bijik. Rong kresek. Iki anu prank iki montor sik to. Montor ngene anggo niki. Sitok tok. Oke, siap bos ini. Misi kita ya. Heeh, di prank. Gawakno kek malah glendah-glendong mangan tok. Gak metu mosok. Oke, berarti sesuk berarti wewang. Mbak Rosi sesuk wis mantuk rene merong. Mau jadi nganjuk tau. Besok kapan lo? APL kau ngangkutan. Ya wes yang penting saya sobek ngeterna aku gue Mas Gembeng gue nih. Duh, Gembeng ini mana ya? Ngetan mana? Ngetan. Alah berarti gue nih siapa? Bahas Latin. Siapa itu? GTA siapa itu? Bang Tiger. Bang Tiger berarti gue Bang Tiger ribut kowe. Wi Mas PI terus apa kek? Lu ngene gemben ben kayak ngene sik ae, ngene ora. Yo, sitoke liyane. Liane penting ya so disebar. Soal ya pokoknya kayak kabe. Soalnya engko nek kan iki nek gak dikek kulkas, dini nek jamur soalnya kan basah kan. Ngono bos. Oke, kita akan lanjut nanti ke rumah Anggun Prabu. Mari kita OTW. Aku nyetir dhewe ya ki bos. Wis gandul pun nyetir dhewe. Nyetir dhewe. Dulu. Angel ki. Ya wis, ya wis. Wes dhewe. Ayo. Ah, ya wes, yuk. Oke, kita akan let's go ke Anggun Prabowo Channel. Cek deh. Nah, bro, jadi kita ceritanya wis ning depan apa jenenge? Apa Indomaret samping rumahnya Anggun dulu, kita mau ngeprank. Sorry Mbak Vin ini, anu Mbak Vina di prank dulu Anggun. Iya. Di prank dulu ya. Jadi nanti ceritanya Anggun ini cuma dikasih satu sing cilik dhewe. Satu aja. Sing cilik dhewe, mrene sing cilik dhewe. Iki. Yo. Jadi di tengah ngeprank yo ngene iki, Bro. Iki Bro, suasananya Bro. Kok menak men. Lagi sing gedhi iki kayak jo. Nyanggun. Nyanggun ya. Yo. Oke, kok langsung angon ning kono kok langsung. Oke, Bro. Kita mau mengantarkan pesanan ini langsung mak dudur mak klutik ngono ya, kok sak. Kamera on terus ya. On terus. Thank you.
depan rumahnya. Omah gak pojok. Oh, omah yang gue liat gue nglotok. Bukan nih kayaknya. Turun sekarang. Update turun. Blok. Goblok. Blok. Dun. Nah, kita. Ini, Bro. Assalamualaikum. Kok bisa aku toh? Wis kate, Bro. Kita. Ya, ini Bu anu buat Mbak Anggun. Buat Anggun. Cek kulkasnya toh. Apa langsung dimasak? Wih mau papat toh. Mau papat. Sitok-sitok kabeh. Sitok-sitok. Nek njeluk sak pira to? Lha pengen mangan. Kowe tok sing mangan. Lho mau papat lho GTA lho. Ah wis mantep to gembes sitok. Wis mantep pentole kimen ki mung telu. Gembes sitok wis sitok. Tigor sitok. Sitok wis kok. Tigor tak kon paro edeng karo Irma kok. Pentole sitok. Yo papat. Kok. Ya apa? Tapi baik bui sitok-sitok. Oke. Terima kasih. Oke, Bro. Iki masake ngosek aku vlogmu masake. Heeh, iki masake ngosek iki kok ana vlogku sih. Vlog sapa? Vlogku. Vlogmu masake. Masake iki kok vlogmu. Oke, ya, Dir. Heeh. Disaisek ta wajane? Heeh. Bu. Disaisek iki kok dadi sak wajan. Ojo perekam masyarakat iki. Gak popo. Ben to nak kowe iki kopro. Wis tak jek par masak mie sing pedes kae. Dewi lho. Andi ngeduk arep lho. Ndi? Bisa ngeduk. Apa iki beras? Samyang. Sayang. Samyang. Porsi besar. Wah, yang porsinya gede aku. Eh, gua coba iya tenan. Iya, iya. Lah aku wis mangan pentol iki, Min. Yo. Soale nek wayahe mau papa. Tuk, tuk, pel tuk. Tiga ae to Mas, kok ya? Iya, Terima kasih Mbak Vina. Terima kasih banyak. Butuhmu wae tuku wesi padha kuwi, Gun. Larang yo sih. Gun tak kene ya. Ben ngerti nek osi iki larang. Eh, karo tuku Hermes nek Hermes e gak anu. Hermes to. Oh iya, kok. Hermes iki kanggo nek gak ana piwi. Hermes. Ini enak turane juga kumpang. Tak maksud ya. Lebih kan kulit kejar ini gak usah IT, raja hake. Ya wis tak besi. Pak bro, lu jalan kuih. Ini mau papat ya gue. Ini mau papat. Nah ini gue. Gila. Ya orang ini. Ih, soteng ini. Soteng ini, gue. Ya, bro. Tipe kok kasih din. Kulkasnya tipe kok. Aja sing gede kayak kecil ya. Maaf ya, Mbak Vina, teman-teman. Mbak Vina. Ini sih gede Mbak Vina sendiri. Mbak Vina. Maaf ya Mbak Vina, Mbak Vina Panjawa ini ngeprank Bapak Anggun soalnya terakhir wong iku males nggo nek kulkas. Lah gue dicepak iku ya blender. Masak terus. Oke, aku diet. Apa ini diet? Ini lihat telur. Ini ndak kunjungan wong mantu, Bro.
Ujungan kan saya ingin semen dok. Mie. Kenapa sih guys? Yo. Yo sentuh. Nah, kis berapa? Wes 6. 6 menit. Oke, terima kasih lor sudah menonton vlog ke Kulot Channel Kingo judulnya rahasia kok ya. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe seluruh YouTuber Kenang Reja biar semakin mumbul. Jangan lupa di like, komen, subscribe nih Kulot Channel. Terima kasih. Jadi kan okay. Oke. Apa nek? Prank berhasil ya lagi. Berhasil. Jadi kok si Toto? Terah prank ya si Toto. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.